Sugeng rawuh wonten ing channel menika. Sampun kesupen dipun like, dipun subscribe, saha dipun gesangaken gambar loncengipun. Sugeng midhangetaken. Kathah ingkang narik kawigatosan saking kitha Ngayogyakarta. Salah satunggalipun inggih menika Malyabara. Malyabara inggih menika papan ingkang mapanipun wonten ing tengah-tengah kitha Ngayogyakarta. Amargi Malyabara pas wonten tengah antawisipun Tugu Jogja kaliyan Kraton Ngayogyakarta. Malyabara inggih menika margi ingkang panjang antawisipun saking rel wetan stasiun Tugu dumugi titik 0 km Ngayogyakarta. Wonten ing Malyabara menika menapa-menapa wonten. Saking papan ageng kadosta hotel, mall, kios-kios, ngantos ingkang sadean wonten ing emperan kios ngangge gerobak. Nalika blanja wonten ing Malyabara menika, kita dipun tes kaliyan tiyang sadenipun. Temtu kemawon bab nyang-nyangan regi. Menawi panjenengan pinter utawi ahlinipun bab nyang-nyangan, panjenengan saged pikantuk regi ingkang murih. Saking murahe dadi murih. Menawi panjenengan boten saged nyang-nyangan, saged lumantar kula ahlinipun. Wonten ingkang sadean rasukan, oleh-oleh, manik-manik, gelang kalung ngantos daharan. Kathah sanget daharan ingkang sampun cumawis. Daharan ingkang awis-awis ugi wonten. Menapa dene daharan ingkang mirah, kathah sanget. Salah satunggalipun daharan utawi nyamekan ingkang legend sanget ingkang mapanipun wonten Malyabara, ingkang trotoar sisih wetan, ingkang wonten ngajengipun Hotel Mutiara. Napa ayo? Wonten ingkang sampun mangertos napa dereng? Nggih, leres. Lumpia Hotel Mutiara. Amargi mapanipun pas ngajeng pintu Hotel Mutiara. Caket. Lumpia menika sampun legend sanget. Saking jaman bapak ibu kula pacaran kala rumiyin. Nggih, kinten-kinten taun 70-an. Taun 70-an menika sampun kondang. Dados wonten ing jaman sakmenika, lumpia menika langkung kondang. Lumpia menika jajanan wajib kula nalika kula kala rumiyin SMP. Dados saben dinten kula tumbasi lumpia. Jajan kula namung lumpia. Ngirit arta kangge tumbas lumpia bidal sekolah. Amargi kala rumiyin reginipun tasih mirah. Antawisipun 4.000 dumugi 3.000. 4.000 menika ingkang isi ayam, 3.000 menika ingkang spesial dados isinipun ingkang warni-warni. Menawi sakmenika reginipun ingkang isinipun ayam gangsal ewu rupiah. Menawi isinipun spesial dados mapinten-pinten warninipun menika reginipun namung 6.000. 6.000 gangsal ewu panjenengan tumbas setunggal kemawon utawi kalih kemawon sampun tuwuk sanget. Dados saged ngantos daharan sekul, saged ugi kangge diet ngirangi karbohidrat. Dados cocok sanget menawi kangge nyamikan, kangge sante, kangge nenggo bis. Amargi kula jaman rumiyin wantuk sekolah ngangge bis dumugi griya. Dados menawi nenggo nggih nyamikan kula nggih namung lumpia ingkang mirah, ingkang saged dibeta wonten panggenanipun nenggo bis. Amargi wonten ing lumpia menika papanipun boten saged kangge lenggah. Dados menawi panjenengan badhe lenggah dahar lumpia, daharipun wonten kursi-kursi Malyabara ingkang
sampun samekta utawi dibeto kondur. Dumugi samenika lumpia menika laris sanget, enak sanget. Lumpianipun ageng-ageng. Lumpia menika ugi dipun goreng dadakan, dados nalika tumbas lumpianipun tasih panas saha mboten alot. Langkung jangkepipun lumpia menika dipun tambah kalian acar kalian lombok dados langkung nyes jos enak sanget pokoke. Rikala jaman SMP dumugi sakmenika raosipun lumpia langkung eco, langkung gedhi lumpianipun. Nggih, dados sampun kesupen nggih menawi benjing panjenengan tindak dhateng Malioboro, mampir sekedhap tumbas lumpia ingkang legend. Kula jamin mboten nguciwani cekap pepujaning ati panjenengan mawon ingkang nguciwani lumpia Hotel Mutiara sampun ngantos. Ananging cariyos kala wau menika sampun rumiyin. Samenika lumpianipun tutup. Mboten namung lumpia, sedaya pasadeyan wonten ing margi Malioboro menika sampun sepen. Menawi daharan menika sampun tutup sedanten. Ingkang tasih buka namung wonten ing ngemperan toko, kios-kios saha kalian mall. Amargi kahanan samenika kalian pamarintah sedaya masyarakat dipun mendelke mawon wonten ing griya supados wonten ing jaman sakmenika virus corona boten saged nyebar lan kita boten saged kenging virus corona menika. Prakawis menika tentu ugi dados masalah tumrap para pasadeyan sedaya. Amargi lalu lintas motor, mobil samenika sepen, ananging andong becak tasih wonten. Saking dinten Selasa surya kaping 17 Maret jalur pedestrian wetan saha kilen kursi-kursi sedaya kosong, boten wonten ugi ingkang sadeyan keliling. Sedaya sepen, Malioboro sepen, boten wonten tiyang ingkang mlampah wirawiri. Ekonomi ingkang sade wonten ing Malioboro ugi boten kathah, boten kados adat biasanipun. Ngantos sedaya ingkang sade wonten ing Malioboro menika nglangut, bingung ajeng menapa, ajeng tumindak menapa. Ngantos wonten ingkang nulis, ingkang damel blabag, ingkang dipun paringaken wonten ing margi Malioboro ingkang uninipun, kapan pelaris? Rindu wisatawan. Corona kapan lungamu? Kala wau menika tembung ingkang terpampang wonten ing barang dagangan tiyang sade ingkang wonten ing Malioboro saking ler dumugi kidul. Sedih. Nggih, mugi-mugi wabah virus corona saged ilang supados pagesangan wonten ing mliginipun Kitha Ngayogyakarta saged kados adat sabenipun malih. Sumangga kula lan panjenengan sedaya sami-sami andedonga supados tlatah Ngayogyakarta adem, ayem, tentrem, saha sehat. Rahayu, rahayu, rahayu. Matur nuwun sampun midhangetaken, sugeng pepanggihan malih wonten ing episode salajengipun. Matur nuwun.